Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jangan lupa bersyukur ya bolo. Alah, Wae nyambut gawe bolo. foto nak pun. Ora foto bolo iki, video bolo. Alah yo kaya tangi. Nah, semoga selalu dalam keadaan sehat. Sehat kabeh bolo. Heh. Kuli ini satu nyel kuli. Buang kasih. Wayahe bolo wayahe. Molene wae dioblek, molene. Yoga, yoga. Yoga ini turu. Yo, bonek orang yang sing ngene ora jadi. Orang yang ngene ora jadi piye. Ya alon-alon. Penting peluru tani, Ren. Ya alon-alon bareng isih ning ngopi bareng ngono ini sik jodoh. Ya orang. Alah, blenteng. Blenteng menan.